ngopo sih ndak? Apik. Iki saugel tok, Pak. Iki malah seprapat tok kene saugel kene. Iki saugel tok, Pak. Ki kok kan nganggone manset. Maksudnya delok to mrene. Kok goblok ya, Pak? Iya kayak bayi baca. Ya pokoknya uga terbentuk karo susu lho gak kesangkut, Pak. Iki lho. Delok to. Susu sak meneng apane susu gede. Entek. Ku delok nang Pak. Iki mbok pikir ora, Pak. Pikir ndak? Oh, gak mbok pikir iki delok kelek lho sak menit dong. Iki ngomong sak ugel iki, Mang. Ora sak ugel iki. Tapi ini gambarnya kayak dawu. Iki seprapat tok repak kene gak kabar tekan susu kutuk kene. Delok to ngene iki lho opo ya jane. Astagfirullahaladzim. Iya sejane ngono tok lho. Konsep urip iki maksudnya piye? Kan aku kan tuku yo ngewar apa jenenge ngetrip diingi sing tiga Mbak Indah kuwi lho sing kejelian nang aku itu ku Mbak Indah 70.000 wis yo. Terus aku ngewarne. Lagi ngewar goblok iki delok guri ngene. Kan ya aro Mbak. Wes desel kamerane Anissa tak coplok sik aku wis risih. aja. Tapi bunda aku ngono kuwi kok malah. Ayo tajak ning gone Om Toyo yuk. Aku malah didope sehat apa ora ngono. Obat entek ngono kolaan malahan. Ora tak challenge. Challenge apa ning kono bebal bapak tok do ning korane do dandan ke lho wonge. Lah iya yuk, biar ben kok Om Toyo takoki bojomu kae kenapa? Ya apa? Api indah tapi indah. Ora apik Pak wong ngene kok kerop ngene iki kok. Tapi maksudnya pas ning gambar iki api. Apa iki mesti goblok kok Pak nek tuku iki. Tapi sing iki bener. Lah ya kuwi bener wong kuwi utah. Iki bener guys, iki gede yo anu digorintan sedeng. Lah kuwi utah lah iki ngene Pak. Tapi piye tapi apik kan? Ora apik biasa Pak. Wong kelek gak kesangkut tok Pak. Kelek ku sak ugel tok Pak. Kelek iki tak omongi kowe. Elek iki ta yo? Yo. Apa bajang yo? Iki lambi urung bar Pak wis tuku. Ngenyek. Iki paling biasa kan nenek sambungane ngisor ngono ki dikei warna lain, pelangi ngono ki lho. Ora. Iso iki. Ora dah, aku kira konsepnya ngono deh. Iki kira cuma separo. Tapi ki aku ki nganggepku separo niki rada ngisor udel. Iki mergo tak tarik. Nek gak kuwi gak sakmene. Tak omongi kowe iki gak mene. Susuwe ora terkaper kowe tak omongi kowe. Astagfirullahaladzim ya Allah. Piye jan? Dah gue pitak ngisor iki dah. Dan ngisori kuwi dan gak udelem ora mare. Tapi kan nek nganggo manset, Sak manset-mansete lho Pak, iki terlalu crop iki biasa rada sakmene Pak. Iki dudu crop iki mini set iki. Mau mini set? Iya. astagfirullahaladzim ya Allah. Aku ndak buka pakai guys lho. Iki 1, 2, 3. Iki sampel sing iki ceritanya panjang nih. Delok celanane piye? Mit. Wis mbok pasno tenan iki awakmu. Pas. Gede kok kuwi kok pinggule kok. Pinggule dekne 130. Iki sing anune wetenge Iya, tapi kita ya pas ya. Cucu ning gulku ya pas sih. Padahal ini warnanya coloku yang ngono kabeh ya, cuma bedane nek lis-lis tok. Aku kadang ya rada piye. Iya, Dre. Awangian kuwi sing mbok meskipun crop top. Jambe suger iki Tenan biadak rek cara jeans sih. koyo bosok iki. Iya. Kayak bar dicencem banyu ngono kok ya. Kumban sing gak garing. Nah, iya maksudnya kayak aku iki bar dicencem banyu terus pas sing ngono gak dikei pewangi, gak dikei apa langsung dipeme ngono. Iya kan? Gak garing pirang-pirang dino terus udane ngono ki lho sing gak panas. Iya ngono kuwi. Iya dike kok ngono. Bedeke ngono kuwi, guys. Aku enggak apa ya tak ceritakan kalian. Jadi ini itu apa? Dah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bunda roh apa jenenge? Apa sing maringi Bunda teh? Maringi Bunda apa jamu?
Jamu sing tunggale kayak Jamu, heeh, cem-ceman. Meninggal. Siapa ini? Saya tak kasih tahu namanya. Kok ya jamu. Tak kandani. Apa ya? Parah lah. Ini ora dijak ning gone korampil blonjo ning Indomaret Mbak darane obat kuntal malahan Mbak. Mbak, Apa lho? si maringi jamu. Si maringi jamu, apa jenenge jamu godokan. Meninggal. Namanya Bu Tia Puji Lestari. Amin. Segala amal kebaikannya. Amin. Dijauhkan ya pokoknya dari mara bahaya dan juga musibah ke keluarganya. Amin. Keluarganya juga paring ketabahan, keikhlasan. Amin. Aku dikabari karo admine kan Bu. Sing maringi jamu-jamu Iya, kan biasanya kan lewat aku to, Mbak. Lah iki marah-marah di bengi nek klunting. Terus mari ngono apa jenenge admine saka Bu Puji kuwi. Terus mari ngono ngabarno nek beliau sampun kapundhut. Terus garek sing ngeroh. Maksudnya ajar terus sama jodoh. Terus apa nih Mbak? Rezeki jodoh maut. Kuwi gak Sing ngerti. gariske. Penting awake dhewe tugasnya kan berusaha, berdoa. Ada kelahiran pasti ada kematian. Ya Allah kaget juga Mas kan. Aku yo kaget kok, maksudnya kan itu kan terakhir apa yang endorse aku. Nah, tiba-tiba ngendorse jamu ambek pakaian, wong iki dodolan kok pakaian ngono kuwi. Terus mari ngono malahan apa jenenge iki admin nge-WA nek sampun kapundhut tanggal 25. Berarti sampai setengah bulanan lebih. Iya, tanggal 25. Aku ya langsung shock dah. Kan terakhir beliau kan ya pernah curhat sampai aku toh, mesti tentang dan lain lah. Pokoknya gak usah diceritakno, beliau ya wis tenang ning kono. Terus mari kan aku ya mesti ngekek solusi. Aku ya mesti ngekek solusi ya tetep ae tak kon serah ning ngene Gusti Allah sing nyiptakno kene yo kan, apa masalah apapun kan nek mesti kan gak ngarah di luar batas kemampuane kene. Wong wis digawe sampe Gusti Allah. Terus mari ngono suwi ndak kuwi gak ngontek aku. Terus mari ngono nang bengi dikontak ambek admine nek Bu Puji sudah boten enten. Aku yo iku sempat koma 5 hari di rumah sakit. Enggak sadarkan diri. Terus awal jenenge admine juga minta tolong, minta Al-Fatihahnya ngono. Jangan lupa dikirim Al-Fatihah ya teman-teman semuanya. Oh ya salah satu maksudnya kayak gak nyongkong loh dari pemirsa maring-maringi tapi yo maksudnya yo kene yo tetap merasa kehilangan. Ceromono yo pun diparingi jamu, yang diparingi kabeh yo mulai keluarga super, keluarga barongan kabeh. Itu Mas Mbak. Enek bentuk ramuan akar-akar bener. Wes tak coba dek rasane tak foto kan kono. Maksudnya kan yo dari pemirsa terus menjadi keluarga, kalian pun kabeh yo keluarga ngono lho guys. Ceromono kok keluarga ada ngono. Ya muga-muga ya husnul khotimah. Wis kok duwe ide pokoke tulung di requesti yo. Iki gowo ning gone Mbak Oka. Pokokno bahan kaos gawe sing dawa. Lah iki rung dadi paling sembungane iki ketokane nduk pau dadi. Kowe iki wis dadi, kuwi aja sakmono. Ya lha iki sak dure udel kok susu iki ora ngakup lho, Pak. Buku ki piye leh nduk ya. Nek gambare iki rada ngisore susu. Bapak iki, Pak. Iso sedih iki lho sak meneh-meneh iki. Wes dono ning gone Mbak Oka karo Mbak Intan. Intan ketak-ketokno celana. Iku ki apik yo. Celanane yo saiki nggo kowe piye. Kudune nek aku kudu dandan dulu supaya kita terpancar auranya. Aur-auran. Kok sampean liwat koramel iki Pak Utoyo pas tugas sampean wani monggo. Lah ya kan derene obat kunten ya. Sesuk kene pertemuan mati umum. Kaya saiki edan. Anake nek sing moto terus dikok ning gone proyektor gede. Bener kene. Lah yo edan ngono atake ngono. Astagfirullahaladzim. Wong iki stylish. Ora stylish, Pak. Tamami. Stylish. Kan dia kok aku
Ojo, wah, tekan ojo. Iki untunge bunda gegere rabono. Ketok kok sundel bola. Bangetan. Tut, bari iki kita aja endorse ya. Apa tak salih tak adus sik. Engko kapelan. Oke. Oh ya. Tukokno tapi. Duh. Lah ya sing iki. Kok pakai kasus kuwi? Iki. Sopo punya? Iki punyaku. Iki punya Intan iki. Punyamu kan harus datang, ya toh? Kok tuh pakai bareng. Ya. Iya. Oke. Terima kasih banyak Mbak Kanita ID. Semoga rezekinya jenengan lancar, berkah barokah. Amin. Ya wis, Makasih guys. Mbak Kanita Iti. Terima kasih Mbak Kanita ya? Iya. Kainata. Eh, Kainata. Kanita. Kainata. Kanita. Nah, Kanita. Kanita. Nah, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Ya wes, ayo udang tak aku banang ngono ki habit ki basilo. Guys, aku pikir tak aku ban, guys. Baru kamu penggara pikir kabeh. Ini saiki gak normal. Crop sampe susu tok iki jare crop. Crop iki gak sauder ngene iki ya, Pak. Ndi? Sauder tok lampir dadi ning ngarep kowe. Kowe ora kudu beteti tak omongi sakus. Pegel karo cah kuwi. Kenapa sih? Aku gak betah nganggo rok aku. Ya kowe terus. Ya mesti kekurangan bisa. Endi baksoku, penolku? Gila ya. Udah, aku suwe candol. Wah. Pola merah karuan kowe. Enggak anu. Endi mah? Karena lampune gak ono iki. Saiki dadi peteng omae. Kono ngarep enek kanopine dadi peteng. Kue. Kayak tenan nih. Kene tulang. Kok duwe wis tak jaluki. Le. Tulangnya mindi le. Ya tulangnya ya nempel ning gone wong dhewe goblok. Buat aku tulangnya wong ini ndi? Gak enek tetelan, gak enek tulang. Yang cek sih. Apa sih ndak? Kenapa? Semplong rasane mataku. Ya oke. Wah. Ini Kalau mana kecelakaan besok? Ning ndi? besok nek gak bengi. Ning ndi? Lewat ijik enek anu mobil ambek motor. Ning ndi? Ning kuwi yo nek saka kene sakbare pom bensin SMK, ngarepe SMK. Kono ki neh. Aku dadi lek siweno bendino ketar-ketir saya urip ning kono. Lah meneng nganteng moro-moro briyak kamu gak ya lucu. Lah yo, lagi karaokean berarti dia briyak. Wong kae bakal bakso ya meneng nganteng ning kono mobil jempalik nok. Untung nabrake mok ngarepan orang sampai mlebu. Samping bakso kae. Enggak. Bakso, wong kono ane bakso rusak. Terus sing sampinge kae. Ya dhewe neh. Iki berarti ke center bolak-balik. Iya. Kono ki selangganan. Ngono kan apa ya? Pokoknya pom bensin harus beli pom bensin. Kuwi kan mudunan Terus enek wong kan kok kono biasane menggok pom bensin. Tapi wong sing saka Medunan ki kadung biater. Nah, langsung mak bres ngono. Mobilnya ketoke abu-abu pansa nek gak Xenia. Ojoke. Ojo kiwa. Kiwa apa tengen? Tengen. Kan juga mangkok iki. Iya, Pak. Gak langsung. Ambil lah mangkok, Wah. Kenapa ya? Lah kuwi ki piye sing kowe delok tek ngono? Tahu pedes ya. Waktu belakangan iki mangan apa pedes napa iki? Kak pedes kuwi ki Mau pedes terus deh. kuah, cake saus. Ora, iki sambel. Saus, Iki sambel, Pak. saus. Iki sambel. Masa aku mripatku pede. Itu ya. Kan mangan sego sih. Ini dia kayak saus. Nih, cuma sego ora. Iya dah. Teman. Man sego sak man iki. Ya apa aku iki? Man sego sik ora kowe. Ya ijo lah. Di. Kok Itu malah kuta nyeprot ning kono.
Iki mah pedes pas dengan kena dimot iki Sam, kecik panas. Cuk panas. Bariki ya, aku terno ning gone Pak Panjang. Ya, nambal ngetokno terus gawe fresh. Kira-kira nek aku bisnis klambi piye ya? Kayak gawe klambi apa nggo big size friendly terus mari ngono kerja sama Pak Panjang ngono ya. Aku ketoke nek kromboloni kae lempok cawa. Soalnya literally kromboloni mendingan kudune kayak kowe iki wis toko pastry sing apa kue ngono kuwi jadi Gus karyawan. Iya. Tenan, yo meskipun mulai semua dari sendirian, cuma tapi nek krombolone ki sulit cilik sakmono wah. Terlalu mini, lempok ngono. Aku pengen cah nyoba ning dunia fashion anjay. Terus mari ngono gawe desain dhewe ngono. Ya bra. Ya bra deh. Karena kan kita nggak ada yang tahu. Iya, ora kerobak bang ora. Karena kan kita nggak ada yang tahu. Kulo kelekku sak ugel tok. Tenan kelek iki sak ugel tok. Kan ngene kok iki ning apa ning gambar gitu. Lah dawa ki nek dienggo kinara ki mah yo dadi dawa. Nek mbok kowe iki lho susu sak ugel lho, Wah. Tenan ku jere crop ngono ki. Kan bagus wah, fashionable. Nganggo ning pasar. Nganggo di pasar indah. Kuwi aku mah ben kon nganggo kek tantangan lho. Dikon nganggo ning ora medane aku ae pindho bar kuntek. Lah kan api Bunda Dewi menjadi wanita crop top. Asik. Iya bener. Ya bener. Kak gawe-gawe fans terus mari ngono gawe-gawe tunik bisa friendly ya kan. Ya bener. Hai. Wis nek gak Darni nyaman Marni. Darni nyaman Marni. Ya, itu adalah pasukan Bu Yuni. Bisa ngono li Marni. Yo. Terus kasih lah Pak Darni. Ya Allah, engko bengi sithik nyaman. Nyaman iki kok anu langganan jaluk bani Bunda. Wis ben ana. Beno sak karo. Oh, tapi kaget, Mbak. Tapi masih tahu nang nyaman pas udah gue sarang lho. Ya kan mungkin kan yo pikirannya jenenge wong ngono ya guys yo. Mungkin ini ki mikirnya alah bengi-bengi apa nek wong sapa sing melek kan ngono pikirane. Jadi iku wis bar ngising saka petinggan jembatan kuwi. Yo gak cawik deh kan. Terus mari ngono langsung rene. Ya sarong, nggo sarong. Aku paling shock sawanan langsung. Nggo sarong cuma disamperno. Ditekek ning gulu, dadine makane iki wong iki kon lakan telu ngono, guys. Tapi sing ngono iki dia. Untung ora wong iki ya kan. Wong iki langsung shock langsungan hiperbola. Iya guys. Apa celana-celana barang karo sing telu kae iku bisa. Sing telu kae. Yang panjang jati. Dek pendek. Panjang ae tak ajak panjang-panjangan yo. Lah kuwi masih namanya jabrik. Pipi jabrik. Pipi jabrik. Tapi kan semua nama kan memiliki makna dan arti masing-masing. Aku arti manis. Oh. Rupa yang ini manis madu ada. Udah gak salah udah kayak jeneng. Jeneng Nalungan Sari yem. Kan api balan. Iki jenenge salsa kuwi wis tak gawe kawin metem Dio kan bolak-balik tak USG. Wedok. Ora wedok, uga ketok dek jenis kelaminnya apa jadi aku menyiapkan 2 nama. Oh. Lanang wedok, tapi ya aku wis pilih nek lanang sih, cuma tetap menyiapkan 2 nama jenis pilih kok ndak kleru ngono. Kalah karo sing ngekeki jenis kelamin kan sak momone. Terus akhirnya
ada 2 nama waktu itu. Nek Dio ki memang keinginane Mbah Ekong kudu mbok kayak Muhammad apa Ahmad. Terus lah mbok umurine apa tapi maksudnya kayak kuwi ngono mbahku Mbah Tito. Kayak Muhammad. Terus akhirnya kan kuwi biyen arep tak suruh Fadli, cuma Mbah Damine gak oleh karena apa nek ning desa kuwi ilati F mesti dadi P, dadi Padli. Gak kira Fadli gak Padli. Terus kok ubahnya jadi Padil. Terus akhirnya ojo mbok celuk anu celuk Dio ae. Cuma Dio ki ejaane lain nek rata-rata Dio kan DIO to. Nek Dio ki ejaane DIYO karena Dewi Utoyo, lah sama. Kan. Tapi nek keluargane kene ono kabeh gak sih? Aku lah Demas sih gak DEMAS ngono gak, guys? DHEMAZ. Berarti Demas ngono. Ora Demas yo mok Demas DEMAS ngono gak. Nganggo dadine wong kadang nek tak dikte nunda nama panjang Demas Ayu niki terus Demas. Makane aku lek dikte yo ngomong Demas DHEMAZ ngono. Soalnya mesti kan kan pikirannya kan ngono nda. Yo gak ejaane kene iki ngono ejaan apa ndang jenenge? Terus aku barang. Kate kudu DHEMAZ. Sebenarnya unene piye? Khairunisa apa Khairunisa? Kan nek Arab kan Khairunisa. Arab. Tapi kan ejaane kan Khairunisa. Wis terus anget. Wis terima kasih, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.